Lah, diparkiri apa, Pak? Iyalah, wong Miki mangkat boran anak, beli anak. Agi istirahat Miki. Wis cepet bayar. Aduh, sorry ke, Pak. Nyong orang anak duit receh. Duit gede ora apa-apa. Aku ora dijulai ke. Duit receh be ora duwe, Pak. Apa maning duit gede? Santai bae, Mas. Bisa lewat opo dana transfer bank. Sangar temen iki tukang parkir. Wis cepet bayar. Lewat apa? Aduh, temenan, Pak. Orang anak. Ya mbuh, pokok anak. Asal wis parkir nang kene kudu bayar. Tapi bener-bener orang anak ya, Pak. Oh. Alah mbuh percaraan aku dana. Duh, jan mergi temen ge wong kok. Wis cepet bayar, malah ndongo kok. Kayak bae, Pak. Nyong tak golet-golet disit, mengko nyong ngene maning. Lah wis montre tinggal. Mlaku ya kesel, Pak. Wis bodo amat wis sana, golet-golet sana. Tampilin sing polone ya awus. Dadi mau nyong gue parkir. Nah, pas nyong ngarep bali, nyong orang anak receh nggo bayar parkir. Nyong mingene kuwe arep nyilih duitmu lah, 2000 bae. Tukang parkire wangel banget. Aduh, aku ora ana duit receh, Bro. Santai bae, Bro. Karo duit gede ora apa-apa. Jere tukang parkire ana jujule. Duit receh ben ora duwe, apa maning duit gede, Bro? Aduh, padha bae ya, padha bae. Kowe duwe saldo apa ora? Jarene bisa lewat opo dana karo transfer bank. Lah, mergi temen. Nah iya kok. Tapi aku ora desal, Dok. Aduh, padha bae ya. Padha bae. Ya wis lah, nyong tak ming liyane bae. Yo ya wis sana. Dadi kaya gue, Bro, ceritane. Walah, ya genah kaya gue tukang parkir, mangkate orang anak baline mesti anak. Dadi nyong mingene kuwe arep nyilih duitmu disit, 2000 bae. Ora ana aku. Duit gede ora apa-apa, mengko dijujuli. Blas kok aku ora duwe. Lewat opo dana karo transfer bank jare bisa. Aduh, apa maning kuwe, Bro? Opong temenan. Aduh. Ya wis lah, Bro. Oke. Duit patir be miskin kabeh. Dek, wis ana burung? Dadi kayak gini, Pak. Nyong wis muter-muter ge, utang-utang duit. Tapi lagi pada ora duwe. Lah terus? Nyong orang bayar parkir di sit lah ya, Pak. Kadu 2000 iki. Ora bisa. 2000 be duit. Disitan, Bro. Iya, Bro. Hati-hati ya. Nah, ae, Pak. Bisa orang bayar. Kae kan kancaku. Nah, mending Rika dadi kancaku bae, Pak. Moh. Kancaku sakeh. Kan bisa nggo tambah seduluran, Pak. Dulurku juga wis akeh. Lah terus arep kepriwe iki, Pak? Batir nyong wis akeh. Dulur nyong wis akeh. Siji nyong sing urung duwe. Apa kowe? Kowe dadi pacarku bae. Najis. Pacaran bae iki karo montor, ana bolongane kowe nalpot. Iki ana bolongane. Yeah.